Hari ini nggak minggu yo guys, hari ini hari Rabu. Tapi anak dari ibu mertuaku iki mau njaluk jalan-jalan neng Kediri. Cuman pengen tumbas sate kilo guys. Dulu pernah nyoba, kui enak. Nek menurutku sih karo menurut anak mertuaku. Sing tumbas pun yo rame. Mergane opo? Sate 10 tusuk iki hanya 7.000. Kuwi lho nggone nek sampean saka Kediri Town Square kuwi kan nek sampean lurus lah kuwi belok ngiri guys, tapi iki enake cuman isuk tok koyo iki isuk tok guys. Aku mau ki ora takok lho ya toh, bungah ya anake saka maratuwaku. Nah kayak putune saka anake maratuwaku kuwi no yo kudu mabuk. Mergane opo ya wis ngene lah guys, gak aku gak anake maratuwaku anake maratuwaku menter deh guys. Putune maratuwaku kuwi nek angger numpak mobil kuwi mabuk, padahal yo mobile dhewe. Padahal yo sering numpak mobil, tapi yo panggah enak numpak motor. Asline iki mau ki saka omah pengen manasi mobil, mergo kan yo wis suwi ora tau digawe. Lah yo wis tanpa apa duwe rencana. Asline yo pengene ning Gumul. Berhubung apa jenenge guys, putune saka ibu maratuwaku mabuk, aku dhewe awakku yo gak penak. Akhirnya ora sida ning Gumul, sidone ning andinge Kediri Town Square kene guys, tumbas sate. Yo wis entuk sate ngene iki wis ayem kok kena digawe lauk ning jero omah. Bar tumbas sate langsung bablas mantuk, wis gak mampir ning ndi-ndi, wis entuk lawuh kena engko digawe lawuh. Yo wis langsung cus pulang. Agendane sing mang pengen ning Gumul malih ora sida, langsung puter balik nganan kita pulang. Kediri sepi bolo, musume wong nyambut gawe. Mari tumbas sate langsung cus pulang. Ojo takok yo nek opo kok aku lungguh ning mburi ngancani putune maratuwaku. Iya, aman ya? Aman. TW pulang. Jadi sepi. Soalnya kan yo jam efektif yo guys. Jam efektif kanggo wong kerja. Iki ora munggah jembatan guys, tapi kita belok nganan guys dan tekan omah buka toko.